Wis iki wis bar bongkar, Mas. Awake dhewe saiki dadi bang toyib, Mas. Ora tau mulih. Lah iya kita to. Dadi iki kan jemputane kemune nyang Gunung Kidul. Nah iki mau kan jipuk meneh ning Mojosongo. Nah yang ngobaran Gunung Kidul neh. Iki arep nyang Praci. Lah sesuke Pracine tujuane nyandi to, Mas? Sing koperasi iki ketoke nyang Fatimah Zahra karo nyang Selosial lho to. Oh iya ya, Mas. Ning Praci ki ning Fatimah Zahra karo Silosia ya. Wis tenang wae, Mas. Engko nek Wonogiri ngetan tekane Praci tak gawane alon-alon. Kowe tereno. Ya to ya, engko nek wis teko ana Kidul kok tak ndekne. Kayak gowonen. Oh iya, Mas, siap. Ketoke kuwi ya wis sayah ngono kok. To. Alah. Jare arep genteni malah turu. To. Tanya to. Hmm. Jare arep genteni malah turu iki. Ya gitu ngendi, Mas? Iki wis bar ngiri Cengkal kae nek lurus yang Manyaran ngiri Praci Romoko kae. Tekan kene ta iki. Heeh. Tak inggirne gawane engko. Ya Mas. Pinggiro tak gawane. Nah, tak inggirne kene to kayak gawane to. Ya. Kita nggak cukoro. Ya, Mas. Alon-alon Alon-alon Mas ya. Iya. Iki yo sesuk standby jam pira, Mas? Jam 6. Jam 6 ya. Alon-alon isih turah. Iya. Anu Mas, isih turah waktu, Mas. Kita nggak digowo. Nah. Kalem wae. Paten ana nek sulap lampune. Patene ya. Yo, nah, yes. Ben ketok, Mas. Ora gur turu wae. Aku keturunan lho, Mas, ora turu lho aku. Apa kuwi? Dialane yo pas menak iki lho, lurus Iki sepi. lurus. Sepi. Wis kesuka aku iki, Mas. Ya iya. Sepi ya ngono. Kipasen ora ngembun. Oh iya. Pas lurus kayak sepi iki yo nah. Kesuka nek ngene, Mas. Ya iya. Ya, tak leren konon ya, alon-alon ya. Ya, Mas. Tekane kono ya. Oke, iki wis tekan Romoko to iki. Iya, Mas. Selain Romo apa? Iya. Pasare berasik ngarep kae, Mas. Iya, pasare sik ngarep kae. Enak lah to, sopir bis. Enak, Mas. Enak. Yes. Enak iki. Ya mingkem cangkeme. Nah, ngono tumen atur ringis ngempleng turu ngempleng melek ngempleng. Jane ora ngempleng mulai ngopo to? Tuh. Madang. Madang yo malah mangap. Mingkem yo ora iso kowe ngawur ae. Oh, wis wani crash. Wah. Jalan lurus kok. Jalan lurus kesuka aku iki. Kayak iki ngarepe wis pasar ya to. Iya. Pasare Romoko. Pasare Romoko. Dari Romoko ngendi, Mas? Yo Praci. Weh, wis cedhak berarti. Mas, tak teko kene ya. Teko kene ya. Lah ngopo? Lah kono kuwi dalane nikung nyeklek nganan lho. Kene ya, Mas. Nyeklek nganan ke piye to, Duk? Kono kuwi dalane nyeklek nganan terus kuwi menggo ngiri nyeklek. Terus kono dalane saya ciut. Aku ora wani, Mas, nek dalane ciut. Ya tak gawane ya timbang ora ngono ya wis. Ngaliyo nek no. Yo, ten Mas. Yo. Kono dalane ciut tok. Yo. Kayak apa to?
akeh ngewangi ngono es kon gowo nah.